atiku suwe ketemu ning ngendi barangmu apa kowe isih eling aku janjimu lan tresnomu bisa gawe ademing atiku tekan saiki kowe isih tak tunggu nganti kapan kowe ngerti aku kaya kowe ning sandingku ngene asane yen kangen kowe tresnaku yo mung kowe tak jaga kanthi selawase aku bakal bisa lali esem Dek Laras jangan duduk dulu.